Lha niki lho sifat-sifat bahaya yang ada pada diri manusia ini pun digambar karo Gusti Allah. Tapi aja pisan-pisan duweni anggapan anake nabi wae ngono mboten. Ini gambar untuk kehidupan masa yang akan datang. Maksudnya selepas kurun zaman Nabi Yakub ada masa yang akan datang dan peristiwa ini akan terulang walaupun modelnya beda. Nek dulur akeh juga sing gedine itu pirang-pirang karena unsur macam-macam. Jadi Samson niku idza soha sayhatan tadhu lahal hawamil. Tok bengok tok wong meteng langsung gegrek. Kehebatannya Samson. Bengok tok niku wong hamil langsung greget. Jan nampa tenan. Kowe nek bengok kan ora. Bengok sepisan terus macanmu sing ning omah kowe getak kowe langsung mengkeret. Batinmu meh dadi macan, bareng macanmu ning jero omah sing kok ingone getak, siungmu langsung pro. Lah niki lho. Ana program di luar kapasitas kemampuan manusia. Wong wis dimantep Gusti Allah uripe tenang. Tapi nek mantep ku mbek hitung-hitungan akalmu dhewe Allah mboten iso tenang. Ora ana kepastian. Wong menungso ora duwe pasti. Kira-kira kemungkinan. Lah kemungkinan itu ora mesti. Sing duwe mesti iki Gusti Allah. Mulai ada saatnya kita tidak perlu takut sebab saat itu kita memiliki Allah. Lalu wong kon duwe pasrah tawakal. Ora manganggo hitung-hitungane dhewe. Jadi ana unggah-ungguh zaman kuno meh sowan wong tuwa ya ngomong, "Pak, dinten iki kula ajeng sowan." Ora syukur diajak kowe ora duwe akhlak. Jadi ada perizinan sebelumnya. Najan iki karo wong tuwamu. Lagi dapure sowan elek-elekan kowe inden dhisik. Zaman ke-6 muni sik ta. Minggu ya kencan ya. Mesti muni dina yang ditentukan. Jadi orang syukur teko itu hanya dengan orang-orang yang ora ana ikatan apa-apa. Apa meneh karo wong tuwa harus bentuk adab, etika, akhlak anak kepada orang izin. Seperti bapakmu nembe ra penak, ibumu nembe ra penak, maka perizinan lebih dahulu. Pak, dinten niki ajeng sowan. Janabal Qur'an hadirin rahimakumullah tamene bersai feedback. Ingkang mugi-mugi pada malam hari ini selalu dipun rahmati Allah, dipun berkahi dening Gusti Allah. Salawat salam katurunipun wonten ngarsa dalam junjungan kita Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi tansah selalu saged nderekaken apa yang beliau bawa sehingga urip ora muspro, urip ana gunane. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten surat Yusuf, nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas. Jadi hidup itu adalah sebuah cerita. Perwong duwe cerita dhewe-dhewe. Cerita sing marai guyokno, cerita sing marai nangis, cerita sing marai susah. Pokoke penuh dengan cerita. Lah dari sekian cerita itu kabeh ana nilene. Dan semua dimintai pertanggungjawaban karo Gusti Allah. Ora syukur cerita-cerita tok tanpa konsekuensi pertanggungjawaban mboten. Allah ngendika ingsun nyeritani sliramu. Kelawan pira-pira cerita. Jadi Al-Qur'an itu banyak memuat cerita, hukum dan peraturan-peraturan perundang-undangan kehidupan
Pokoke peringatan urip ono kabeh. Jadi ketika Nabi Yusuf alaihi salam menginjak umur isnata asyrata, umur 12, beliau ini pun untuk impact. Umur pinten? 12 tahun beliau untuk impact. Orang impenmu loh, impenmu elek-elek. Nah itu impen. Yang mana ketika dibahasakan Jawa, impen itu diceritakno karo romono. Sapa Bapak Yusuf Yakub alaihi salam. Pak kula ngipi wau dalu. Kula weruh kaukab niku bintang. Wasyams rembulan, matahari, wal qamar rembulan. Ra'aituhum li sajidin. Kabeh niku sujud kalih kula. Terus bapak ini ngendi? Awakmu ojo sampai cerita mbek dulur-dulur. Maknanya apa? Ada kalane ngipi ora perlu kok cerita nopo. Nek memang orang sing kok ceritane bukan ahli takbirul ru'yah. Nek wong ora ngerti ngipi ojo ceritane ngipi. Sebab sesuatu sing diomongno karo wong sing kok ceritani iso dadi sebab dumadine omongane wong kuwi. Niki sampeyan ngene. Misal kalau cerita, aku bareng ngipi ngene terus sampean muni. Wah niku ajeng ketabrak motor. Bisa juga kalau ketabrak motor tenan. Sebab sing nafsiri, Anda minta ditafsiri untuk bercerita dengan orang sing ora ahli. Iso bahaya. Apa meneh ceritamu trimo karo dukun. Malah krana meneh. Nek karo dukun kok jawabane repot, omahmu salah madhep. Omah kok salah madhep. Paling enak diadekno ring dhuwur. Ora ana omah salah madhep nek mboten enak. Omah salah dina tidak ada, semua baik. Pokoke weling kule nang aja kok critakno impenmu maring dulur-dulurmu. Fayaki dulaka kaida. Iki iso dadi sebabe dulur-dulurmu punya kecemburuan atas impen tersebut. Niki menunjukkan bahwasannya Nabi Yakub niku wis bisa melihat apa isi mimpi tersebut. Sebab langsung pesan, ojo pisan-pisan kok cerita. Tapi mau tidak mau, kondisi ngipine Sayyidina Yusuf alaihi salam niku sampai telingane dulur-dulur. Ketika impen kuwi tutuk ring dulur-dulure, dulure iki yo ngerti anake Nabi Yakub. Mesti wong hebat-hebat. Jadi mereka berkesepakatan, mereka punya penilaian, mereka menafsiri mimpi itu la syakka anna Yusufa yasiruhu maula. Yusuf ini nek dijarake dalam keluarga ini, padahal sak kandung. Ketika Yusuf kok urip, iki iso dadi wong paling nomor 1 di dalam keluarga kita. Jadi dulure nafsiri fa inna syamsa abuna wal qamara ummuna. Jadi matahari adalah gambaran daripada bapak kita. Bulan gambaran daripada ibu kita. Wal kawakib nahnu. Dan bintang-bintang itu adalah gambaran dari
kita dulu. Kabeh kok sujud berarti kabeh iki di bawah struktur kehebatannya Nabi Yusuf. Langsung sahabat lahar usuhum kan kitab. Ketika dulure Yusuf krungu langsung wanan. Berita langsung ngeri. Kowe wanan kan nek berita anu duitmu ora metu. Ya kan? Agar duitnya rak cair terus wane metu. Nek niki mboten. Lha niki lho sifat-sifat bahaya yang ada pada diri manusia ini pun digambar karo Gusti Allah. Tapi ojo pisan-pisan duweni anggapan anake nabi wae ngono mboten. Ini gambar untuk kehidupan masa yang akan datang. Maksudnya selepas kurun zaman Nabi Yakub ada masa yang akan datang dan peristiwa ini akan terulang walaupun modelnya beda. Nek dulur akeh juga sing gedine itu pirang-pirang karena unsur macam-macam. Jadi ketika informasi itu sampai pada telinga mereka, dulur Nabi Yusuf langsung wangi. Lah ketok dalam kehidupan per hari Nabi Yakub ini beda cara memperlakukan Yusuf. Beda. Walaupun kabeh anake padha tapi beda. Akhirnya kabeh terus rembukan dulur-dulure mengadakan pertemuan dadak untuk membuat rekayasa bagaimana Yusuf dibunuh. Ono peristiwa dek ngoten. Jadi sepakat, ayo kita bergerak bersama. Sak perlu piye Yusuf mati. Iki mangke kena go pengeling-eling awake dhewe. Jangan sampai peristiwa model ini kita duwe sepakat. Orang sing ora dari sekian dulur itu sepakat bahwasannya Yusuf harus mati. Terus wabeh kapan-kapan nanti ditentukan waktunya sowan bapak terus Yusuf dijak metu. Pokoknya ditokno omah. Kesepakatannya ini welik banget. Di dalam kesepakatan itu in huwa aba'an irsalihi ma'ana naquluhu baina yadayhi. Ketika nanti Yusuf kok ora oleh dijak metu, pateni di depan. Bisa pateni ning ngarepe bapak. Wih ngeri ta. Jadi kok bapak kok ora ngijini Yusuf dijak metu, bunuh di tempat. Akhirnya mendadak anak-anak itu sowan bapaknya dengan waktu yang tidak ditentukan. Jadi ono unggah-ungguh zaman kuno meh sowan wong tua yang ngomong, Pak dinten iki kula ajeng sowan. Ora syukur dadak ora duwe akhlak. Dadak ini ora duwe utak. Jadi ada perizinan sebelumnya. Najan iki karo wong tuamu. Lagi dapure sowan elek-elekan gue Indonesia. Zaman ke-6 nek meh ngapel kan ora sowan. Muni sik ta. Minggu ya kencan ya. Takkan laras panjang anyar-anyaran. Mesti muni dina yang ditentukan. Jadi ora syukur teko itu hanya dengan orang-orang sing ora ana ikatan apa-apa. Apa meneh karo wong tuwa harus bentuk adab etika akhlak anak kepada orang izin seperti bapakmu nembe ra penak, ibumu nembe ra penak, maka perizinan lebih dahulu. Pak dinten niki ajeng sowan. Dan ini tidak ada pemberitahuan moro-moro kabeh teko. Nabi Yakub kaget. Moro-moro mlebu kamar min ghairi ikramin lah, tanpa ada etika sama sekali kepada orang tua. Iki biyen wis ana. Min ghairi ikramin itu tidak ada etika. Terus anggere moro-moro mlebu
bareng-bareng. Terus Nabi Yakub nubumu. Saya ini biasanya juga di sifat ini. Moro-moro hari ini kok sifatnya beda dengan yang kemarin. Etika mereka sudah hilang. Jadi wong ini harus didominasi rasa serik. Terus adab ini hilang. Sampai nek nesu koma. Sampai nek jengkel koma. Utang sik suwi parani. Kira-kira diadab ta. Nyuwun sewu lajeng kowe mending ngono ta. Tak langsung tamu rak nyaur-nyaur ta mending ngono. Jadi ketika wong wis jengkel didhisikno, maka etikanya akan hilang. Karena urip niku aja diseriki wong. Ketika dirimu tidak salah, terus jangan membuat sesuatu sing wong serik. Neng nek diseriki wis ben urip niku nyen ngeten iki. Jadi Nabi Yusuf itu sama sekali tidak punya salah. Karo dulur-dulure ning Mesir diseriki. Ini hal biasa dari dulu. Jadi ketika Anda baik, ana wong sing rak paham pirang-pirang njur serik ora seneng ora cocok biarkan mereka. Engko dibuka atine karo Gusti Allah terserah ora ya ben mati nggawa serik. Wonten apa ya? Njur Nabi Yakub niku ngendika Mali arakum mad'urin. Aku ora biasane ndelok awakmu do gelisah seperti hari ini. Kenapa sowan bareng-bareng kondisiku kok gelisah? Koyok susah. Perwakilan dari mereka jawab, qalu qulubuna mashulah. Hati kita niku Pak. Kami semua ini datang dengan perasaan yang bimbang. Ora bimbangnya Roma. Bimbangnya Roma apa otol. Jadi ora bimbangnya Bang Roma itu. Jadi gelisah yang sangat. Tapi anak-anak ini pun mulai ngei bahasa-bahasa sanepa. Bahasa yang merujuk pada tujuan mereka. Kalimatnya ngeten li anna asadan aziman hajamal barihah ala aznamina wa qatala minha. Ngeten Romo. Enten macan ingkang ageng sing menyerang kambing-kambing kami dan membunuh dari sebagian kambing-kambing kami. Niku gambarno awake dhewe. Nek ngumpamakno awake iku wedhus, ngumpamakno Nabi Yusuf adalah macan. Paham ya? Enten macan budi sing menyerang kambing-kambing kami dan membunuh sebagian dari kambing-kambing itu. Lah terus karepmu piye? Nahnul an nuridu an nakhruja ilaihi usban. Kula niki kepengen bareng-bareng keluar dari rumah untuk memburu macan tersebut. Jadi macan sing wingi ngosak ngasik napa? Wedhus. Kami sekeluarga termasuk kula mriki niki nyuwun izin Yusuf takjak goleki macan sing mangani. Maka dari itu Romo kula nyuwun izin Yusuf supaya saged nderekaken ten ngalas ngoyak macan. Tapi mereka janji wa inna lahu lahafidun. Dan kami semua berjanji akan menjaga sinten Yusuf. Mangke adik tak jogo. Terus Nabi Yusuf dawuh dan Al-Qur'an inni layak zununi an tadhabu bihi wa aqafu ayyakulahu bi'ab wa antum anhu ghafilun. Aku tak sedih sih nek adimu Yusuf kok jak ning alas. Aku khawatir Yusuf malah dipangan macan. Jadi feelingnya Nabi Yakub itu juga sudah main. Mereka berbicara sanepan, Nabi Yusuf yang ngomong podo karo alur cerita mereka. Akhafu ayyakulahu. Sing tak kuwatiri malah Yusuf engko dipangan macan. Tujuanmu berburu, tapi kuwatirku Yusuf malah dipangan. Wa antum anhu ghafilun,
kamu semua dulur-dulur lali ngejarno. Dan Al-Quran sampeyan buka. Terus dulur-dulur dan jawab dulur Yusuf. Qalu la in akalahu dzibbu wa nahnu usbah inna idzal la khasirun. Boten. Wong kita niku tiyang kathah. Mosok ngumpul karo wong siji mawon boten saged. Boten. Jadi terus dia ngunggulno keluargane. Nanti salah satu dulure niku enten jenenge Syam'un, enten sing jenenge Yahuda. Niku dulure Nabi Yusuf. Enten jenenge Syam'un. Nek sakniki ten film jenenge Samson. Jadi Samson niku idza soha sayhatan tad'u lahal hawamil. Tok bengok tok, wong meteng langsung gegrek. Kehebatannya Samson. Bengok tok niku wong hamil langsung greget. Jan nampa tenan. Kowe nek bengok kan ora. Bengok sepisan terus macanmu sing ning omah kowe getak kowe langsung mengkeret. Batinmu meh dadi macan, bareng macanmu ning jero omah sing kok ingone getak, siungmu langsung pro. Itu. Romo putrane jenengan niku enten Sam'un. Ketika dia membengok sekali saja meteng mangke. Enten Yahuda niku paling sepuh. Jadi dulure Nabi Yusuf tertua niku jenenge Yahuda. Niki nek mon mesu, ambek ngeten iki jupake ambruk kabeh. Jadi kekuatannya luar biasa Yahuda. Dan ini butuhe Nabi Yakub ben mantep. Oh kita tiang kathah lho. Mboten napa-napa. Putrane jenengan ku hebat. Ora masalah. Terus Nabi Yakub ngendika, engko nek wektune awakmu teko melu ya nak. Melu dulur-dulurmu mau berburu macan. Tak paringi izin istirahat. Sesuai dengan hari yang ditentukan. Engko awakmu melu. Wis ra apa-apa. Ngoten Rama, iya, melu. Tapi sebelum peristiwa ini Nabi Yakub itu pun entuk impen. Iki maine impen apa? Kowe ya kadang entuk impen. Sing kok goleki kan impen golek nomor patang angka. Golek niti kok patang angka. Wis ora ana usuk. Jadi ngipine Nabi Yakub seolah-olah dalam mimpi tersebut Nabi Yusuf niku ning dhuwur gunung yang mana dikelilingi dengan banyaknya macan pirang-pirang. Tapi ning jero atine Nabi Yakub niku sudah ada gambaran-gambaran kejadian yang akan terjadi. Cuman dirupakno ngiki karo Gusti Allah. Jadi Nabi Yusuf ning gunung kiwa tengene macan pirang-pirang. Jadi macan galak-galak itu pirang-pirang. Tujuan macan itu memang ingin membunuh sinten Nabi Yusuf. Tapi ana macan siji sing nyelametake. Jadi Nabi Yakub niku bingung, macan siji sing nyelametno ku sapa? Macan pirang-pirang sapa? Padahal ya anake dhewe. Wa ka'annal ardu qatin syaqqat wa dakhala fiha Yusuf wa lam yakhruj minha illa ba'da thalathati ayyam. Mun enten gambar. Jadi wong soleh-soleh niku sebelum ada peristiwa niku sering utawa banyak sing wis dikei informasi karo Gusti, khusus orang-orang cerdas karo Gusti Allah. Peristiwa-peristiwa yang akan terjadi sudah dikonfirmasi sih. Cuman lewati yo macam-macam. Nek kowe kan ora. Informasimu sing kok goleki kan ora. Keris kok takoni. Mbah Keris iku jin. Setan demit perayangan.
Gopone ini buatan Gusti Allah yang paling informasi. Demit yang paling informasi ngapusi. Jadi seolah-olah Nabi Yusuf niku kecemplung ning jerone bumi, tenggelam ke bumi. Lah muncule itu selepas 3 hari. Ini persis maka sebab engkau buri ini pun Nabi Yusuf kecemplung nang sumur. Tapi do impene Nabi Yakub, Nabi Yusuf itu ngambles ning jero muncul telung. On hari ditentukan mangkat wis. Terus Nabi Yusuf itu dipacai ala pacaane wong berburu. Karena Nabi Yakub. Cuman bedanya dikei sapu. Tinggone sapu niku minat dahar. Sapuke Nabi Yusuf niku bahan bakune emas. Kayak saiki konangan kowe mesti kok uber. Ora usah kok colong kok titik sithik. Jadi pembekalan mulai air, mulai makanan disiapno. Wes kabeh mangkat numpak jaran. Sampai ngalas niku Nabi Yakub nu derekno sampai ngalas. Jadi tidak hanya di rumah. Kalau ngalas, lah tutup alas niku kira-kira masya ma'ahum arba'ina khutbah. Jadi kira-kira 40 langkah ring jero alas Nabi Yakub nu derek. Jadi wis masuk alas. Wes terus mereka mangkat pamitan kabeh. Terus Nabi Yusuf niku diambung baina ainai. Jadi nek ngambung anak niku antara dua mata, ten pipi. Yo pipi oleh. Tapi ciuman kasih sayang kepada nek derek Nabi Yusuf diambung romone Nabi Yakub niku ten pipi. Nek bojomu terserah apa kok ambung apa nek lah. Bareng ngono wa dhammahu ila sadri. Niki wong tuwa. Bar dicucuk napa niki bahasa Indonesiane? Keneng. Mari ngoten terus dhamma itu dirangkul, disikep. Wong tuwa ora tau nyikep anak blas. Piye? Disikep niku ya disikep. Akhirnya Nabi Yakub kondur, tapi di kundure tersebut niku beliau getun. Wah, Tuhan aku tak colong. Ini kuwi kita perasaan wae. Wong tua niku di perasaan wae. Ketika terjadi sesuatu pada, jadi ora nyaman. Iki mau tak izine metu karo bocah-bocah muga piye. Nggone ana apa-apa piye. Pun lokasi sudah jauh dari kampung yang tengah alas. Mulai karena kesepakatan dari rumah Nabi Yusuf kudune mati. Akhirnya Nabi Yusuf itu sabuk dicekel. Jadi sabuk yang mengikat mencekeli cah cilik. Jadi umur 14 tahun saat itu. 14 itu lah yang cilik. Kelas piro nek sekolah. Sini. Coba kali sabuke. Walau tomu ala wajhi raine tewung piring jebret. Sampeyan bayang. Dulur kandung ngeri kan. Dan ini orang-orang yang hebat. Orang-orang kinasi Gusti Allah itu orang uripe orang nganggo perjuangan. Kowe aku ora ana perjuangane apa-apa kanggo agama. Sebab ini nanti penerus estafet agama ini termasuk Nabi. Jadi orang-orang dan kader-kader yang dicetak Gusti Allah untuk membawa agama ini mesti berat. Ora bakal enteng. Jadi enteng urip iki kowe mbek aku. Ora tau ngopo-ngopo mikir agama ya ora mikirno apa-apa ya. Ning enteng kok ijik krasa berat. Kebangetan. Lah iki cilik 14 dikeroyok dulure pirang-pirang tumpem piling ini. Iya. Bareng ditumpem piling ini semua pakaian dilucuti. Fasara uryanan diudane becet. Ayam. Ini kira ekstrim. Kriminal ngeri. Sampai beliau Nabi Yusuf
ngendika aku mbok njaluk klambi sithik sesuai tak nggone klambenan nutupi aurat. Ngeten iki, cah cilik dhewe paling cilik dhewe. Akhirnya Nabi Yusuf itu nusul ning dulure sing paling sepuh, sapa wau jenenge? Yahuda. Terus ngeten. Kang iki piye, Kang? Kok aku kok tempilingi ra apa-apa, kok paten ora apa. Aku kayak ana pakaian sing kena nutupi aurat. Jadi Yahuda niku duwe rasa welas iki. Seperti yang telah diimpekno karo sinten Nabi Yakub di atas gunung dikeroyok macan pirang-pirang ning ana macan siji sing nyelamet. Jadi Yahuda ini ngomong la taqtulu Yusuf. Ojo dipateni. Rubah. Siji tok niku Yahuda. Sing paling bareng ojo dipateni. Tapi mereka, dulur yang lain orang butuh. Ambil dawuh Yahudi. Ora, kesepakatan kaum mah dipateni tetap dipateni. Ora iso. Jadi voting Yahuda kalah. Sebab sing duwe welas niku mau Yahuda. Wabah tetap bersikeras untuk harus dibunuh. Terus Nabi Yusuf ngendika permintaan yang kedua. Aku jaluk ngombe sak cegukan. Aku sengelak banget. Bayang nonton tengah alas, ditempilingi, diudani, ora diombe. Itu nasibnya nabi-nabi. Maknanya ketika kita melihat kondisi cerita itu, awake dhewe iku ora direkoso apa. Jadi nek cerita rekoso kaya paling rekoso sak alam dunia. Iki sing ana cerita rekoso ning ngene wis tenang-tenang saja. Jadi orang-orang yang sukses, ora sukses kaya sing kok bayangno, sukses kok bayangno duite pirang-pirang mboten. Sukses menurut kategori Gusti Allah. Aku njaluk ngombe sithik lah, sadurunge kepateni. Bocah cilik ning kabeh ora gelem ngombe. Mboten nonton sing ngombe. Jadi kesepakatan dibunuh tetap harus jalan. Tapi Yahuda ngomong, Yahuda, ngene wae. Jadi ini apa dipateni langsung di tempat. Lah ben ora ketok sik pembunuhan ekstrim. Yahuda ini ngomong di ayarmu fil jub ngene wae. Dicemplungno sumur. Jadi dulure dikai bahasa sing ora ekstrim. Ya ekstrim membunuh tapi ada dua kemungkinan. Nek dicemplungno sumur, kira-kira iso uga urip, iso uga mati. Tapi langsung dikek tetap mati. Jadi Yahuda itu pinter dulu ngene wis. Dicemplungno sumur. Wis, kabeh sepakat. Oke, cemplungake sumur. Ditaleni. Terus di duno alon-alon. Jadi mboten lama cemplung 10. Ditaleni terus dijeburno semua. Sikile napa sukune niki taleni, tangane taleni, jadi tidak bisa gerak apa-apa. Terus dilebokno sumur. Nah salah satu dari dulur mereka, jadi wong-wong ngono sing ngomong, iki nek ditaleni dijegurno, ya mbubuhan nek mati Bu. Carane ora ngono. Jadi ono sing mek nek cara sakniki mek arep suwabet taline ben mlayune langsung srek. Nek pelayan seret itu tetap kemungkinan mati akeh. Tapi nek kok kerek utawa kok ulur ini kiri-kiri iso uga urip. Tapi wong tangan mbek sikile mentalene jerone ku ya ana banyune. Jadi ketika salah satu dari dulur mereka mek arit anu disuwabet jerit langsung urung sik tutup dulu. Lagi mungkin pertengahan atau berapa diameter suabet talinya otomatis melayani banget. Akhirnya bakat malaikat sama. Dan ini ono program di luar kapasitas kemampuan manusia. Nah kita itu nek ngitung urip itu nganggo kemampuan akal.
Ora pernah sesekali waktu ngandalno Gusti. Iki salah kita. Wong sekali-kali ngandalno Gusti Allah. Walaupun berapa kali, satu kali dalam hidupmu kudu ngandalno Gusti Allah. Bakat malaikat besar. Semua malaikat yang ada di langit nangis kabeh. Rahmatal Yusufa, sebab belas kasihan Nabi. Oh, wong wis dimantep Gusti Allah uripe tenang. Tapi nek mantep ku mbek hitung-hitungan akalmu dhewe Allah mboten iso tenang. Engko nek ngene, pol mati ku nek ngene. Ora ana kepastian. Wong menungso ora duwe pasti. Kira-kira kemungkinan. Lah kemungkinan itu ora mesti. Sing duwe mesti iki Gusti Allah. Mulai ada saatnya kita tidak perlu takut sebab saat itu kita memiliki Allah. Nah, wong kan duwe pasrah tawakal. Ora manganggo hitung-hitungane dhewe. Ketika jeblas nganggo niku burung sik tutup telenge sumur, maksudnya dasarnya sumur, mun ditambani malaikat Jibril. Tanpa sepengetahuan mereka. Jadi ngertine mereka pembunuh itu, suka dulure, ngertine wis kecemplung jeblet wis kocar kaget. Padahal ditampani malaikat Jibril. Ditampani fa'adrakahu Jibril fatalaqahu wa wada'ahu ala sahrat. Terus didudukkan manis. Sebab ning jero niku ana apa? Watu. Jadi dilunggune ning kono. Lah watu iku mumbul sak dhuwure banyu. Jadi sumurnya kira-kira banyune sak setike wong. Lah modus sumure jerone wedi, gambare sumur niku misore cilik. Jadi ten iku dilungguhno karo malaikat Jibril. Watune mumbul. Njur watu itu di atas permukaan air. Lah sumur niku wis terkenal. Di sumur niku biyen gawenane sap. Jadi sumur itu jerone wis terkenal wong ngerti kabeh, anane ula jelengking kok kewan-kewan berbara. Jadi mereka pun tahu, misal pun kok isih urip tetep dipangan kok. Wis angel selamat. Jadi cara teori akal itu tidak mungkin Nabi Yusuf udah jero sumur iso. Wis ora mungkin. Ini wis dibayangi karo sang pembunuh. Nah, sumur itu dalam cerita, sumur itu banyune asik. Jeruk kira-kira 25 sampai 20 meter, ya lumayan. Lah ketika sumur itu dijeguri Nabi Yusuf, banyu ini langsung top. Banyune langsung top. Lah nang jero niku lokasine jembatan. Jadi madal basar kekuatan Anda memandang ambane malah kaya ngono. Jadi mripat memandang berapa kilo, ombone ning jero malah ngoten iki. Jadi bayangane wong sing ning njaba bahwasannya lokasi jero sempit. Aslinya kan sempit tenan. Neng ketika Gusti Allah menginginkan lokasi itu berubah. Nah, ini jenenge keyakinan. Lah kita itu kadang urung iso weruh jenenge iman. Ana barang sing ora masuk akal, ning masuk akal. Kaya ngeten iki. Dadi sumur sing jerone ciut bisa melebar sebatas mata memandang niku nek dikersakno. Dadi ora ana barang ora mungkin, semua mungkin menurut Gusti Allah. Jadi urip aja berkecil hati, urip kecil hati. Seperti sok waras. Ya ngono ya. Ya. Seperti waras. Dongakake ngono wae. Kok anggapane kok sing elek-elek. Wis karo sapa wae muga-muga apik ngurine. Ora ngoten ya payah. Wong Gusti Allah itu merubah siapapun dengan cara beliau Allah itu sakudune dhewe. Bahwa tukang neser riwak itu berubah ya rubah. Ya jangan pegawai laki neser, senengnya neser ya lah neser. Wong senenge ngono wis ora iso dikapa-kapa. Jarake wae. Nek ngawure sahli wong ape ngenyang montore sing sitok, nyang 200.
Jadi ketika di dalam kondisi sing bahaya menurut prediksi otak, ternyata Gusti Allah merubah semua. Saya setuju ulo langsung. Jadi sumur sing beberapa puluh tahun tidak ada mangsa, moro-moro ngomong ulo itu langsung. Wabe mendekat. Fasohabiha Jibril. Sing getak Sayyidina Jibril. Mandek. Ulo ini langsung mendekat. Lalu malaikat terima ulo. Anek kowe sing getak mandek gak malah tempilingi bojomu. Saya aja. Wong kowe ora malaikat. Jibril ora kuat kowe ngandeki ulomu. Jadi ulo itu dindekno Jibril langsung. Wa torosat itu langsung budek. Nggemis mandek jegrek terus budek. Nah, jawa ulama, kapan hari ini si ono ulo kok srek-srek ini kok ora krungu ulo anak turune ulo sing dulu pernah memakan Nabi Yusuf. Jadi ono ulo kok budek. Iku ulo kuwi anak turune. Anak ulomu ora budek blas. Blas lagi kresek-kresek kabeh metu koma. Iki. Piye? Tapi kan datang berikut itu ternyata lebih nyaman. Nyamannya mau jero sumur. Sebab Nabi Yusuf ini gawa ada pakaian ke swarga beserta makanan dan minuman dari surga. Aduh enak ngoten. Jadi prediksine dulure ning kono mati, malah ning kono dipenakake. Jadi penak itu ono kalane bukan karena hitung-hitungan nalar utakmu, neng penak sejatine murni bikinan dan settingan Gusti. Nah iki lho. Tapi tetap hitungan, urip hitungan. Neng ono sesuatu dibalik hitung-hitungan. Nek hitung-hitungan plus berarti Anda malah dadi bahan. Lah ono Gusti Allah sing ngeplosake apapun pada individu setiap manusia. Ora kena ditentokno awake dhewe. Jadi tenriku sono jadi taman yang indah, Raudhatan. Raudhah itu pertamanan yang indah. Gunane jembar penuh dengan bunga-bunga, makanan sediane, minuman disediane. Kowe gelem tak cemplung nang sumur? Gelem? Ya mesti mohon. Nah, awake dhewe niku pokoke niku jangan sampai berkecil hati di jalan. Wong niku nek temen mbek Gusti Allah, pitulunge Gusti Allah, jalarane pirang-pirang. Terus beberapa hari kemudian Yahuda niku diam-diam menilai sumur. Perlu ndelok kabar dan informasi. Takut. Nang Yusuf, awakmu mati ta urip nang? Dibengoki yang dhuwur. Jadi Yahuda diam-diam ke keluarganya pun lunga dhewe. Adikku mati ta. Diceluki yang dhuwur. Kowe iku urip ta mati. Nggih kuwi Nabi Yusuf dijawab, ana min jumlatil ahya min fadli rabbi. Kang Yahuda alhamdulillah aku ning jero sumur kene mamula urip. Bareng niku dia malah cerita baik dulu nih, si urip malah perkara menarik banget bahagia nih, nek adine urip malah diceritakan. Yusuf si urip alhamdulillah. Dulu terus punya kesepakatan, amitu ila sokhratin azimah. Iki ngene wae. Jadi bolongan sumur ini kira-kira berapa diameternya digolekno watu sing nyemplung blek langsung ning dasar sumur iki kebekan lah modal. Cek ngeten galake. Jadi dulur kabeh sepakat golek watu sing diametere padha karo ruangan sumur. Jadi sing tok jero ora iso mlesek, ngendong ngene tetep ora iso. Wong gedene diukur. Ngendori ndi? Dipasake. Ayo golekake watu sing pas terus dilekake ning jero lah mati. Tetep dibagani kali Yahuda. Lho niki apike Yahuda. Ekstrim yang masih ada jiwa kasih sayang. Yahuda dawuh
antum fa'altum dzalika akhbartu abakum bi fi'likum. Nek anjen kowe sida ngeberki watu tetep cerita iki tak critakno bapak. Wis ora urusan. Tak critakake. Akhirnya coba di. Ya bicarake. Jadi kondisi beliau cemplung sumur itu kondisi umur 14 tahun. Isih. Terus wong do mulai, dulu ini udah mulai. Mulai bingung lho dalah piye gawe skenario hapus. Ngapusi. Lah piye wong misalnya nyilakakno adine, mosok ora nggih hapus. Wong adine rak melu mulai. Ngene wae iki. Golek wedhus terus disembelih. Engko pakaiane Yusuf di napa? Oleh sore sikit. Jadilah ketok nek terbunuh. Nah terus awake dhewe nggo macan kudu entuk. Wong yen awake dhewe ngoreng alas mau berburu macan. Jadi macan sebagai bukti penangkapan berburu macan, pakaian Yusuf diblonyoi getih wedhus. Bukti nek Nabi Yusuf niku dipangan macan. Pun mantuk wajah wa ala qamisihi bidaming kadid Quran. Mereka pulang membawa pakaiannya Yusuf, tapi berlumuran darah palsu. Akhirnya mulai itu Nabi Yakub niku ten pinggir dalan. Misal daleme mriki niku pun ten pinggir dalan. Padha karo jenengan nek anake metu rak mesti kok tunggu ning ngarep. Ora bakal kowe lewo. Sik pol sore lho ngono mulai sih. Tetep ora iso turu. Iki ngoten ditunggu ning pinggir dalan. Terus anake kabeh mara. Beliau enten ning pinggir dalan. Agar terus kabeh exit. Soroku wabak. Dono nangis. Pokoke action lah. Mbok karo brambang mbok apa ora ngerti, zaman kuwi ra ero. Kok intine nangis do bengok-bengok do kloseran kaya wong kelangan keluarga. Kaya wong ditinggal mati tenan. Terus cerita qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akallahu bi wa ma anta bi mu'minil lana walau kunna shadiqin. Romo ngeten. Niki wau tenalas Yusuf niku kula seleh. Nggon barang-barang napa? Omah, sangu-sangu peralatan kula seleh mriki. Kula tinggal sedelok lah malah Yusuf dipangan. Wa ma anta bimu'minil lana walau kunna shadiqin. Dukun jenengan percados dukun mboten tapi ceritane. Nah ketika informasi itu terdengar oleh Yakub dan kupingnya langsung husya, langsung geblak. Sampeyan moro-moro ceritani anakmu kecelakaan mati. Nabi Yakub langsung geblak. Perkara krungu Nabi Yusuf selang beberapa menit terus Nabi Yakub niku siuman waras. Terus beliau jawab bal sawwalat lakum anfusukum amra wa sabrun jamil wallahul musta'anu ala ma tasifun. Wis mbuh karep-karepmu informasimu tak kudu mesti. Wis sabar. Terus duduhake niki lho Rama nek jenengan boten percaya. Pakaiane. Lah niki macane sing napa? Matane macane palane disowanake ning ngarepe Nabi Yakub. Niki macane niki pakaiane berlumuran darah. Terus Nabi Yusuf niku dawuh, Nabi Yakub dawuh, "Ma asfaqu hadzal kitab alladzi akala waladi wa lam yumzik qamis." Doa anakku iki dipangan macan. Pakaiane kok ora sik remuk-remuk banget. Wong pakaian itu wau dilucuti. Lah wong nek dipangan macan dadi skenario ini kurang pinter. Pas ning alas Nabi Yusuf niku pakaiane dilucuti. Lah mosok dipangan macan kok pakaiane napa? Utuh. Pertanyaan. Lho. Pakaiane kok ora remuk.
Tapi anakku kok mati. Lagi caranya mangan piye macan ini. Jadi mau ngapusi nek ora pinter-pinter ya iki mah. Ora. Lah muni ning pondok susu tok betek. Kacau. Bandung. Wah, kacau kabeh. Wah, akhirnya terus wis ngene wae. Nabi Yakub niku wonge wis pasrah pasang. Wis anu macane tolong. Taline bukaan. Terus tali niku dibuka, tali sikil dibuka. Terus Nabi Yakub niku dawuh, "Udnu minni ayyuhal." Macan sliramu nyedak. Rene. Yo sing dawuh Nabi. Rene. Macan itu tunu nyedek Nabi Yakub. Terus kita tahu ayyuhati lima fajatini bibni wa awrastini huznan tawila. He macan, aku tak takon sira. Kowe kok tega-tegane temen gawe hatiku susah. Kok tega temen meninggalkan bekas sedih yang berkepanjangan. Aku loro hatiku ora iso waras. Krungu anakku mati, kowe sing jalan. Terus Nabi Yakub ndonga, ilahi intik lihadat. Ya Allah, kula nyuwun Gusti paringono macan iki saged ngomong. Nek macanmu mau iso ngomong dadi ora usah. Dongamu diwalek, ya Allah muga-muga macan kula pinaringan bisu. Diwalek ya. Nek kok jalono intik. Mugi-mugi paringan ngucap ya man drememel terus ngromyang kowe rak bar-bar. Niku ya Allah muga-muga macan iki jenengan paringi saged iso ngomong. Akhire macan iki dilelang ngomong kersane Gusti Allah. Ya Nabi Allah walladzi istafaka nabiyyan ma akaltu lahu lahman wa ma mazzaqtu lahu syutta. Duh nabine Allah. Demi Allah sing milih jenengan dadi nabi. Kula blas sama sekali ndahar daging Yusuf boten. Nyuwek pakaian, nyuwek napa kulit sama sekali mboten saya lakukan. Wa mali bihi ilmun, sama sekali kula mboten ngerti cerita. Nabi Yakub bingung. Sebab macane nganggo waladhi. Sumpah Nabi Yakub. Demi zat ingkang nyipta jenengan dados nabi kula belas sama sekali ora demek Nabi Yusuf. Dan saya tidak tahu menahu cerita ini. Ya terus piye? Innama ana dzikun gharibun ataitu min ardi misra fi talati akhir li faqatuhum mundu ayyam. Ngeten Nabi Yakub. Kula niki macan niku kekalih. Kula niku didulur ngojalan-jalan di tengah alas. Lah dulure kula niku ira. Mesti macan sijine. Lah kula niku pirang-pirang dina goleki dulur kula linglung ning tengah alas. Akhirnya dalam kebingungan kula niki kula lemes ora entuk pangan, dicekel putra-putrane jenengan. Kula dicancang, lah cangkem kula niku diblonyai gegete. Oh. Tapi anak-anak itu ngerti nek macan niki ngomong ora ngerti. Niki rahasia antara macan dan Nabi Yakub. Kula dibondo, cangkem kula diblonyoh gete. Kula niku ora ngerti apa-apa. Niki maknane macan pun bisa jadi kambing hitam. Nah kadang kowe gawe ukara gawe kambing hitam wong ora salah. Biyen iku wis mamlon. Jadi nek sahli ini sing salah pitik. Ora arti apa-apa wis taleni cacang. Terus macan iki dawuh, "Qad haramallahu alaina lukumal anbiya." Nabi Yakub, Allah ngaromaken kaum kita kaum macan ndahar daginge para nabi. Jadi kami tidak mungkin memakan dagingnya.
Terus ditakon, macan hal Yusufu fi qaidil hayat. Seliramu ngerti, Yusuf ini mati tahu. Macan jujur, ma ana binamamin wala alal ghaibi bimatlaqin. Nabi Yakub ngapunten, kula niki bukan kewan yang bikin fitnah. Saya tidak mau bercerita dengan cerita yang bohong. Dan sama sekali kula ora ngerti perkara sing mboten kula ngerti. Bar kuwi terus Nabi Yakub setengah putus asa. Ternyata kabeh anake ngapusi sebab informasi valid saka macan, terus beliau nangis. Sampai beripate ireng-irenge korneane niku hampir hilang. Perkara nangis ora larang. Mane wong tuwa niku kepada anak niku cintane mesti luar biasa. Cuma anak ora tau bayang. Anak ora tau bayang. Ya Nabi Yakub niku anggerino ten pinggir dalan. Ten pinggir dalan anggerana wong ditakoni. Kowe roh anakku. Kowe roh anakku terus. Akhirnya dingendikane karo Gusti Allah. Kapan seliramu kok isih kakean wadul mek menungso. Kakean gresah mek menungso. Tak busak saka buku dirimu status dadi nabi tak ilangi. Ngeri ta? Jadi kenabianmu tak busak nek kowe bendina kakean gresah. Nek kowe ora usah dibusak wis manglo mengkono dapure. Wong petuk wong gresah. Maka bar niku Nabi Yakub wis semua. Petuk wong sapa mau gresah tentang cerita anake. Blas. Ya niki. Jadi urip itu ceritanya macam-macam. Dan itu jangan pernah diseripi wong. Selalu berbaiklah pada orang yang nyeripi. Ini ora ditampa apik wallahu a'lam. Terus kita dapat melihat sebegitunya wong tuwa nek awake dhewe. Sebegitu kasih sayangnya wong tuwa ning awake dhewe. Iku ora mung saking Nabi Yakub Nabi mboten, semua orang tua itu carane sayang mbek anak itu luar biasa. Mulane terus ana acara ngeten iki itu bentuk sayangnya wong tua mbek anak. Cuma nek kita wis gedhe ini karo wong tuwa ora iso sayang. Iki sing payah. Umpamane wong tuwa pun mboten banyak dari kita yang lupa. Wis ora dikirim, wis ora sedekahi sakake saestu. Jadi wong sing paling sakake mati ora ono sing mikir. Iki sakake-sakake wong. Nek isih urip ora anake ora sayang wong tuwa gremet-gremet apa isih iso. Nek pun sedo ya kok sakake-sakake. Niki walimatut tasmiyah. Pemberian nama. Jadi nama itu dungo. Jadi yo kita anak-anak yang memang betul-betul bisa orang osek mengembalikan utuh ngijoli sithik lah. Apa yang pernah diberikan orang. Betul lah eling itu. Sebab kecilike awake dhewe niku diapiki sik sak pol-pole apik. Mulai diupokoro, mulai diselamati, mulai macam-macam di sekolah dibiayai sampai sembuh lah. Ora iso dipikir. Barang wis gede-gede nek sing lanang-lanang ini malah melu mengkene-mengkene iki. Yeah. Jadi wong wedok-wedok kudu mikir. Ayo aku ora tau nyekolahno, ora tau ngomong, ora tau ngemiki, ora tau ngemban, ora tau nyekolahno moro-moro nemu gedene. Moro-moro nemu iso golek kaya isih ora trima. Piye nalare? Wong wedok-wedok lho pikiran ta? Nemu wong lanang ora tau nyekolahno, ora tau ngragati, nemu-nemu iso nyambut. Karek nampani kayane kok isih emoh. Piye? Iki ra kacau. Kaya Sahli, ceraikan aku, film ta apa iki? Enak pun dah. Jadi wong wedok itu kudu mikir ya Allah, aku ora ngopo-ngopo moro-moro nemu gede.
Namanya wong lanang, kalau bolak-balik ngomong, tujuannya Anda ajak istri untuk berbakti kepada orang lain. Wong wedok bekti ring wong lanang bekti ya ring wong tuwa. Kalau sampai orang gelem bekti ya rugi nih sampean gedhekno wong tuwa. Rugine wis plus-plus. Jadi ajak dia, kasih pemahaman dia bagaimana mengabdi kepada orang tua. Niku hebat. Nek mboten ngoten payah. Anak ini kadang duwe perilaku sithik wis bangga. Oh wong tuaku kabeh aku ora ngerti. Omong apa? Wong nek rokok rong bungkus kok meniak. Ya, iku tak pendak nek bodoh. Lek sukun sisa. Lek mulai sik nggawa beras pirang-pirang kilo. Icik nggawa roti ngindit kok muni bekti wis kondi. Apa yang kita lakukan baik, mbuh karo wong tua karo sapa pun dinilai baik. Ya Allah, moga-moga saya bisa melakukan yang lebih baik. Terus terus. Seperti dari salah satu kebaikan yang kita lakukan paling. Wong dunya lu butuhe mayokno ngamal. Ora mamerno ngamal, mayokno ngamal. Ngoten. Terus moga-moga kita, keluarga kita, wong Islam kabeh kesehatan. Jika itu tepipun iman Islam ihsan. Jika istiqomah dan pun ibadah. Wong urip ora ibadah wong rugi. Wis sampean meh mantu-mantu, golek mantu sing kok takokno aja ae-ae. Sembayang karo mau. Simpel. Aktif salat kok ora. Ora salat ora usah. Itu paling pokok. Selebihnya nanti bisa kalem-kalem. Nek karo Gusti Allah wis pakem, engko karo menungso akeh pakeme. Nek karo Gusti Allah wis mau pakem, karo menungso malah luweh ora bakal. Jadi itu tolak ukur. Kalau Gusti Allah wis gapah waktu, wis gapah aktivitas Allah, karo menungso ora iso pakem. Pakem niku. Jadi delok ibadah iki. Ini sing paling gampang, ekonomi ku pastiane Gusti Allah. Bondo niku iso kurang, nek rezeki tidak bisa. Niki sampean beda. Duitmu iso kurang, iso kalem, ning rezeki tidak mungkin bisa berkurang. Sebab ini jatah paten kok. Jadi sampean kudu ngerti iki, bedakno rezeki mbek duit. Mbek materi yang masuk. Materi yang masuk bisa keluar, bisa masuk. Tapi nek jatah rezeki tidak bisa. Paten kok Gusti Allah. Nah, dipahami hidup supaya ngerti tenan. Ya cuma paham hitung-hitung tok. Mbak paham sak jerone hitung-hitunganmu itu ada Gusti Allah yang ngitung-hitung dengan sesuatu yang terjadi dan didadekno karo Gusti Allah. Jadi kita angen-angen iku ora mung hitung-hitungan akale kita, tapi duwe iman sing kena karo kita. Oh, nyatane kaya ku sithik tapi anak bojoku ya cukup. Ana sing kayane pirang-pirang gumangan ora. Ya sing mbok delalah ora. Terus hirup iku kudu dihayati. Yo nganangan-nganangan. Wes mripatmu kaya pangan cabuk. Ono sing kaya wiridan torekoan tibake meja. Lagune yo sajeg. Dadi sing turu wis kuwi wae menungsone. Nek wong lu pawakan. Wis muga-muga keluarga yang pun gitu juga lumeber keluarga kita. Malam hari ini juga bersamaan dengan bulan Muharram, kabeh diparingi pangapunten karo Gusti Allah, diwelasi karo Gusti Allah, dipadangaken dipun jembaraken kuburipun luwih-luwih wong tuwane awake dhewe. Muga-muga pinaringan rahmat, muga-muga pinaringan maghfirah. Lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.